Lelang ramene sesungguh kumenyar marang mening puri manggen tanpa siri halap ingkang umang-emas lur ning langit takwan sarwa manit tawang senawung saksa sekar ning suci Kokwan panwat nyewang noto Duryudana Mai genahas tonama sidam tansah klebek dadi dumateng panjenenganipun saking Bapa Saraji Binseng iku larga ageng almarhumah Ibu Sarli Sotan sakula bekteni dumateng keluarga ageng besan inggih menika panjenenganipun Bapa Soekarno sing Ibu Dwi Suprapti. So kula kang cadhong barokahipun dumateng para alim, para ulama, para sesepah bene sepah kakung putri ingkang minulyaning budi. Upacara panggih temu-temanten wedal menika Kang Dimas Ayu Retno Widyawati SH sekalian Kang Mas Bagus Pratu Irwan Renaldi Kang Mas Bagus Pratu Irwan Renaldi KP Piting Bopo Sukatno sing Ibu Dwi Suprapti Soho Dimas Ayu Retno Widyawati KP Piting Bopo Sarjibin sing warga ageng Ibu Sarmi upacara panggih temu temanten wedal menika kairinging saking gending-gending logis musik kang dipun mangembanding dening Bapa Amirju. So ingkang dipun upacara panggih ingkang dipun mangembanding saking Endang Make Up Decoration saking unit 7. Kang Mas Bagus Praptu Irwan Renaldi KP Piting Bapa Soekarno sing Ibu Suprapti ingkang dipun lumampahaken kairinging saking gending Kebu Giro. Sumangga Cah Bagus Kebu Girone Geter bater kene Kang Tejo Kang Mantur Rek sejaring sasana benegya bebasan Srambata rubuh suarani awit kena kang ribawan dari sang temanten kakung ingkang katingal agung ageng lan wibowo temanten kakung linon jinondro bebasan kurang cedhal warna dasar pekeng warna dadak piatek sapa ngwapradha lan langkung senasaban busana kang tartinartes benang kencana lon-lonan genya lumaksana penganten Kang Mas Bagus Pratu Irwan Renaldi kang tumuju ning upat soreng panggih semenar anggilan-anggilan nanging datan ambelan nanging saya malah ngagem datar amboto nututan ana kang kuciwu Dambyak para kadang-kadang warga wandana alur selun dari deretan ana pedhot ingkang samya kang ya bambyong kara tindhaipun temanten priya sanindaken adat Idi Widono Dimas Ayu Retno Widyawati KP Piting
Bapa Sarjimin sang ibu. Upacara ing pepanggih ing wekdal menika nyuwun agunging samudra dhumateng Pak Sami. Saha kang nyuwun pandongan-pandongan istitining pangestu mugi-mugi tansah pinenengan kanthi karahayun anggenipun upacara panggih ing wekdal menika boten enten kang sambi kala. Nahodo Sri Narendra tata Sri Waka ing setinggil sigra lengaing dampar kencana ingkang kapipit pinatik murna sesemakan agra ingkang babut mangradani rep ditemper manantanana sabawane wayang-wayang asawise kang ambyar sumung swarani abdi karya gending yang menyer ingkang samya nambut kanthi Dimas Ayu Retno Widyawati sumangga kang dipun lumampahaken ing upacara pepanggih Sane Mbastri seneng jroning penanggilan Sang Rata alon hamenebyu saya cedhak saya cedhak saya cedhak panganten putri semawa kakung anindakaken adat Idi Widono upacara panggih kang dipun mangembanding dinding endang make up dekorasi apagut catur netra tanipun saking kasebating inggih punika pepandhengan Dimas Ayu Retno Widyawati SH kalian Kang Mas Bagus Pratu Irfan Renaldi anggenipun nindakaken adat Idi Widono upacara panggih ing wekdal menika inggih punika kanthi hambalanging gantal utanipun hambalanging suruh utanipun hambalanging sengkala mugi-mugi penganten kekananipun sebrayan samanggi tansah kanthi hamanggi bagya mulya amin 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 ya robbal alamin. Dumateng para rawuh lan saha penlenggah tansah kula pedheng sanendaken adat Idi Widono penganten putri saha penganten kakung Gyotang Kepasta utanipun salaman salaman nuduhaken muga-mugi padipun paringaken keselamatan kaliyan kang murbeng dumadi saha kang dipun hangenaken cipta saha kang dipun asmaken kaliyan kang maha kuwasa kaliyan Ibu Endang Dekorasi napa ingkang dados renang penggalih dumateng penganten kekalih anggenipun bebrayan samanggih kanthi hamanggih bagya mulya amin. Sanendaken adat Idi Widono upacara panggih inggih menika ingkang hangagem kembar mayang Dimas Kang Bagus Kang Mas Bagus kang dipun aturake Kebu Giro dilanjutkan terlebih dulu Kebu Giro lagi diulang kembali sanendaken adat Idi Widono penganten putri saha manembah raos bektinipun dumateng Kang Garwa Kang Mas kula nyuwun bektinipun saha kang nyuwun dening pangestu saha kula nyuwun pangapunten ingkang kathah dumateng panjenenganipun Kang Mas tak tampa cahayu anggonmu sembaik sujud marang aku ayo padha nuwun karo Kang Maha Kuwasa muga-muga anggone bebrayan tansah hanemone kang kegampang apa kang disejaning awak dhewe ngaturaken sembahing nuwun Kang Mas sanendaken adat Idi Widono upacara panggih inggih punika kanthi ponangengan tiga ponangengan tiga kanthi pecah kanthi karupa kuning soing pethak rupa pisah nanging dadi siji
Sohanindaken adat itu dan hamba sesuku Dimas Ayu Retno Widyawati dumateng sukunipun Kang Mas Bagus Pratu Irfan Renaldi. Sohanindaken adat Idi Widono anggenipun hamba sesuku saha raos bektinipun Dimas Ayu Retno Widyawati dumateng Kang Garwa. Sohanindaken adat Idi Widono upacara manggi wedal menika penganten putri kang dipun jumenengaken kalian Kang Garwa hamidr-midri ning jejagat kang kaping 7 kang dipun mangembanding dening Endang Make Up di Koraset. Dumateng para rawuh lan saha para panenggah tansah ingkang kula bekteni kakung putri ingkang minulyaning budi. Raos bektinipun dumateng Kang Garwa Dimas Ayu Retno Widyawati dumateng Kang Garwa Kang Mas Bagus Pratu Irfan Renaldi anggenipun abasuh suku pramelakan jumenengaken Dimas Ayu Retno Widyawati dumateng Kang Mas Bagus Pratu Irfan Renaldi sakang meter-meter ning jejagat. Kanthi midrining jejagat kaping 7 iki manuduhna muga-muga penganten kekalih angsal pitulunganipun kalian Kang Murbeng dumadi. Amin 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 ya robbal alamin. Tanggap temanten putri kita ketahanjeng kumring mardaning Kang Sarwa samembah sarta hamiji padanging garwa Titi Purno adicara panggih inggih menika kang dipun halajengaken sesinduran penganten kekalih kang dipun mangembanding bapa sarjimit temujuding kursi gading damparing kencana. Lon-lonan genya lumaksana tumben lumadi ajara sinduran kawistara teman dan kekalih sinengapan sindur ingkang katuraken dinding ingkang ibu sakang bapa. Tanggapipun sasmita ingkang bapa kita akasta panca teng sindur tumindak nganti putra teman dan kekalih temujuding kursi plakrambi tadipun kursi gading damparing kencana. Lon-lonan genya lumaksana sumangga kang dipun lumampahaken kang tinujuding kursi gading damparing kencana. Ngaturaken sembahipun dumateng para tamu sanaleseng para kekadang, para alim, para ulama ingkang sampun ngaturaken pandonga dumateng panjenenganipun putra putrinipun saking Bapa Sarjibinseng putra saking Bapa Sukatno. Mugi-mugi kanthi hamanggih bagya mulya napa ingkang dipun sejanding manah penganten kekalih kanthi hamanggih bagya mulya. Sumangga Endang Make Up Dekorasi kang dipun lumampahaken putra putrinipun utanipun penganten kekalih kang temujuding kursi gading damparing kencana. So gegendhingipun kang dipun halajengaken kodhok
ngorek kawuriyan alon-alon endah lan banget pengati-atini kang bobotunibo hanganti putra temanten kekalih kang tumujugian kang tinuju punika asung prampiloto debateng kang binojo kromo mugi-mugi angenipun nebus ing masang berat banjar kang anjaratan sakebang pengati-ati datan grusa-gru semundak keselurutan milik barang kang elok jalaran keselak mulu kang wis temu junding kursi gading damparing kencono swanedaken adat Idi Widono inggih punika timbang bobot timbang bobot inggih menika anuduhna anake Dewi kalian anak mantu ora ana kang rubeda berhadapan memegang pundak ya kedua tangan memegang pundak ibu memegang pundak timbang bobot iki mau anuduhna yen ora ana kang rubeda anak dhewe utawa anak mantu kabeh padha wae mbokmu tak rasa-rasakake anake Dewi karo anak mantu iki mau kok padha wae padha abote tur padha entengi dadi ora ana kang tak bedak-bedakake anake Dewi utawa anak mantu wis lingsir saking palenggan risang temanten kakung hanti kang garwa semarak wonten ing ngarsanipun ingkang bapa tuwin ibu penganten kekalih kang tinuju bapa swing ibu kang sembahing sujud so kang nyuwun ridho mugi-mugi anggenipun nyuwun ridho tansah kaijabah kalian kang murbeng dumadi amin Dimas Ayu Retnos Widyawati sengkang Mas Bagus Ratu Irwan Renaldi jumenenga nggir tumuju kansoh nyuwun ridho dumateng bapa swing dumateng para penelenggah kakung putri sugeng pinarak sugeng lelenggahan anggenipun upacara pepanggih ing wekdal menika tansah piniringan kanthi karahayun boten enten kang kang sambi kala amin nak Mas Dimas Ayu Retno Widyawati kang sembahing sujud dumateng bapa kang Mas Bagus Pratu Irfan Renaldi sembahing sujud dumateng ibu ampun kasupe Pak nggih diwaosaken selawat ping 7 Pak nggih anggenipun sembahing sujud monggo bapa tuwin ibu kula nyuwun titining pangestu dhumateng panjenengan anggenipun hamba suku ras bektinipun kula dhumateng panjenengan mugi-mugi kula mesamangke tansah kanthi amanggi bahagia mulya bapa niku tak ombo nger anggun sembah sujud marang aku muga-muga smirani
anggonmu bebrayan tansah kanthi namanggi bagya mulya nggih anak-anakku ngaturaken sembahing nuwun ingkang sampun peparing pandonga saparing parido. Aja lali marang kewajibanmu marang kang murbeng dumadi inggih ngaturaken sembahing nuwun Bapa tuwing Ibu sampun paripurnandi anggenipun sembahing sujud pramila nak Mas Bagus Nimas Ayu Retno Widyawati SH so Kang Mas Bagus Irfan Pratu Irfan Renaldi. Mugi-mugi tansah pitaringan kanthi karahayut anggenipun lumampahing bebraya. Sembahing sujud kanyuwun ridho ing wekdal menika kang dipun haksesaken dumateng paring sesepah para tamu kakung putri sesamaraseng paring kekabdak. Raos bektenipun dumateng Ibu Nimas Ayu Retno Widyawati. Yalah nggih anakku, anggonmu bekti marang aku ora kaya-kaya. Muga wae apa kang dadi niatmu ana ing bebrayan sing Maha Kuwasa kanthi nyembadani. Inggih Ibu kang wujudaken raos pandonganipun kaliyan Kang Maha Kuwasa. Muga-muga tansah napa ingkang dados nyat penggalipun Kang Maha Kuwasa kanthi nyembadani Bapa tuwing Ibu. Kula nyuwun karidanding dumateng panjenengan Bapa tuwing Ibu. Tak tampa anak-anakku kabeh. Ibumu kanthi sarete sakilu amarga saking bebungah anggonmu isa bebrayan. Ngaturaken sembahing nuwun Bapa tuwing Ibu. Masih musik kodhok ngorek kairinging gending-gending saking logis audio inggih menika kairinging gending kodhok ngorek. Monggo Mas Cah Bagus putar kembali yang musik ini tadi. Londonan Genjalo Maksono penganten kekalih kang tumujunding Bapa Sukatno sing Ibu Dwi Suprapti saha nuwun ridho saha kang idi-iding pangestu. Sembahing sujud dumateng Bapa sing Ibu Kang Mas Bagus Pratu Irfan Renaldi so Dimas Ayu Retno Widyawati SH kanjuwun ridho dumateng Bapa Sukatno Kang Mas Bagus Pratu Irfan Renaldi kanjuwun ridho dumateng Ibu Suprapti. Raos bektinipun dumateng Kang Mas Bagus dumateng Ibu Suprapti. Yongger awakmu bektine marang aku ora kaya ibumu hambung bisa hambung nganai pandungu. Ibumu lego slirane taat bekti marang aku marang ibumu so marang bapamu. Ibu bangga marang slirane Cah Bagus.
so bektinipun nyuwun anggenipun nyuwun bekti saha nyuwun ridho waosaken selawat Pak nggih kula nyuwun ditining pangestu anggenipun bebrayan samangke kanthi hamanggi bagya mulya tak tampa nggih asmirani kang nyuwun paring ridho muga-muga kang murbeng dumadi kanthi nyembadani apa kang dadi niatmu anggone bebrayan ngaturaken sembahing nuwun bapa tuwing ibu kang sampun paring karidho ati-ati anggon mlumaku sampun paring mugi-mugi ana tansah hamanggih kanthi bagya mulya anggenipun sembahing sujud kula Kakang garwa kula dhumateng bapa sing ibu yongger tak tampa nggih bapamu so ibumu kanthi hanetes sakilo ora merga ning apa ananging merganding sirani sing bebrayan hampung bisu hangaturake pandonga raos bektinipun tim Kang Mas Bagus Pratu Irfan Renaldi dhumateng Bapa Sukatno hambasuh sukunipun utanipun saking kasebating inggih punika hang lebur dosa-dosanipun klenta-klentunipun saderengipun anggenipun bebrayan saha kanyuwun karendan ingkang murbeng dumadi bapa tuwing ibu anggenipun bebrayan mugi-mugi kula kalian garwa kula tansah manggi bagya mulya wis sak mestine bapa marang ibumu kang paring titiring pandonga kanggo anak-anakku ngaturaken sembahing nuwun bapa tuwing ibu anggenipun kang sampun pandonga saha kang sampun karidho anggenipun kula bebrayan yo hati-hati anggen nglumaku ing bebrayan aja nganti kewajibanmu marang kang maha kuwasa inggih bapa tuwing ibu sampun paripurna anggenipun sesungkeman pramila inggih punika kang dipun halajengaken ing tampa kaya tampa kaya raos tanggung jawabipun dhumateng Kang Mas Bagus Pratu Irfan Renaldi dhumateng Kang garwa Nimas Ayu Retno Widiawati tampa kaya iki mau anggenipun manupring panupa jiwa saking Kang Mas Bagus Pratu Irfan Renaldi dhumateng Kang garwa Nimas Ayu Retno Widiawati nok Cahayu anggonmu nampa kaya iki mau aja nganti marak-marak ya nok Nimas Ayu Retno anggenipun tampa kaya aja nganti marak-marak ya nok kuwi kang wis dadi perlambang anggone omah-omah utawanipun bebrayan
janding sliramu ang bebrayan. Amin. Soho sampun paripurna nenggenipun dedaharan utanipun dahar kelima kanthi kalawuh pindhang atep sowan diampet inggih punika penganten kekalih anendaken adat Idiwidana pangunjukan tirta wening. Tirta kuwi baju wening hawening aki anggene bebrayan tansah kanthi hamanggih bahagia mulya. Amin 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 ya robbal alamin. Tasih nindaken adat Idiwidana anggenipun sesinduran inggih punika kanthi hanyendaling ingkung. Hanyendaling ingkung ing menika anudana raos tanggung jawab pipun anggenipun bebrayan haja ambung mekungkung menggarno tanganmu. Nak Mas Bagus sone Mas Ayu. Raos bektinipun dumateng Kang Garwo. Raos bektinipun dumateng Mas Ayu so Kang Mas Bagus. Iki engko rasa sing ndi ya kuwi sing tok akeh. Nah, monggo disendal. Hitungan ketiga. Mas kamera 1 2 3. Ayo, nah berarti rasa sing wedok. Alhamdulillah. Nggih. Ngaturaken sembahing nuwun dumateng para rawuh lan saha para panenggah kakung putri ingkang mendhelyaning budi saha para alim para ulama. Anggen kula ngaturaken cinandraning cinandra krang prananipun wonten ing basa dumateng panjenengan sedaya. Kula nyuwun agunging samudra dumateng pangaksami saha ing mriki saking keluarga ageng Endang Make Up di Korasen kirang meranipun penggalipun panjenengan nggih nyuwun agunging samudra dumateng pangaksami. Maya jroning rumpaka kakandha jeneng Srajungga Srinata Semewa Langgang Dampar Denta ing setunggal pinantara ngadhep pangwadya kang kenya keping pasewakan tintrem kang semewa samyang lengaken pranikaning nata. Kula nuwun matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah.
apa ayake
gede